Namun kesat temani kita al-an dalam saiki nah milio kita iku najwa nak wis selamat kita minta bikhil ingin oleh malaikat Gusti Allah wa malaikat dan malaikat Allah wabai nama mungkin dalam waktu suci gue mengetahui ta'ifatun min hadil ummah itu kadali kakak yang mengkono-mengkono ucapan kakak yang mengkono-mengkono ngucap ya itu qalu ya malik idna dadumadaan manggil sapa munadin tukang manggil min qibadil arsy saking arahnya aras ya maliku eh malaikat malik adkhilhum ngelabba akan asirahum ing ta'ifatun minadil ummah albab al-a'la ing pintu kang paling dukur minan nadi saking rokok berarti ini pintu yang kelas paling ekonomi karena yang paling kelas berat yang di bawah itu kalau neraka tapi kalau surga yang paling tinggi yang di atas wa yaqulu sumalikun ya masal asqiya golongan yang kang pada ciloko asami tum ono to mireng sirkabe al kalama ing dawuh wa fahim tum lan ono to paham sirkabe al maqala ing ucapan wa yaquluna nuli ngucap sapa taifah na'am ge paham lakin ya maliku tapi ne malaikat malik amhilna menunda panjenengan ing kita saatan ing dalam sesaat saja nanuhu hale Arab bengok sapa kita Arab bengok ala anfusi dengan atasnya awak kita kami ingin melampiaskan penyesalan kami wa yaqulu sapa malikan malik ndak bisa ma ila zalika oron iku maring mengkono-mengkono amhilna itu ditunda orang iku maring mengkono-mengkono amhilna sabilun utawi dalan wayatihi mongko teko ing ta'ifah apa nidaun panggilan min qibalil arsy saking arai aras ya malik amhilhum menunda sira ing ta'ifah ya bekuna hale padha nangis sapa ta'ifah nangisi ala anfusihim ingatasi awak dewene ta'ifah waya tamayazuna mengkabodoh berpisah sapa ta'ifah asnafan hale piro-piro golongan hamalatul qur'ani utawi para penghafal qur'an iku ala hidatin ingatasi dewe atau tersendiri wal hujjaju tai para haji ku ala hidatin ingatase sendiri wal huzzatu tai para wong kang perang iku ala hidatin ingatase tersendiri wanita wanita iku ala hidatin tersendiri sumayanuhu nanuli podo bengok sapa ta'ifah ala anfusim ngatasi awak dewi ini ya puru nang hale padha ngucap sapa ta'ifah kaifa nasbiru hale kaya ngapa nasbiru bisa sabar sapa kita ala nari ngatasi neraka walam nakun lan hale ora nang sapa kita iku nasbiru sabar kita ala hari syamsi ngatasi panas dulu di dunia kita kepanasan saja enggak tahan apalagi ini neraka buatan kiat kula wakaifah muka halika yang apa nasbiru sabar kita ana libasil kotironi ingatasi pakaian dari ter ya jadi ter yang sudah digodok itu telet nenggane kulit wa inna lasat meni kita iku i'tadna jadi bukan a itu tapi i'tadna enggak pakai hamzah itu iku i'tadna biasa akan sapa kita ya i'tada ya'tadu wis biasa kan kita li nasiyabi ing aluse pakaian
wa kaifa nasbiru halai kaya ngapa sabar kita ala akli zakum ingatasi mangan wit zakum yaitu wit ri wa syurbil hamimi dan ngombe banyu panas wa kunalan halai ono sama kita iku iqtadana biasa kan sama kita tiba tami ing enai panganan wa bari dasarbilan ademi ombenan wa bayi nama mungkin dalam waktu suwiji kumutai ta'ifah iku yahu yanuhu napodoh bengok-bengok id atahum tumadaan teko ing ta'ifah apa ni tau panggilan min kibali asli sangking arai aras ya malik adukhilhum ngelabah akan nasiro hum ing ta'ifah al-babal ala ing pintu kang paling dukul minal alisingin rokok wa yakulu nuli dawuh sapa Malik ya maksyar asdiya iya golongan iwang wongkang cilokok asamit tu menetomirang siro kabe al-kalama ing dawuh wafahim tulan paham siro al-makola ing ucapan wa yakulu nuli matur sapa ta'ifah na'am gih ya Malik wa yaqulu nuli dawuh sapa malikun min ayyi umatin iku saking endi umat antum menawi sira kabeh wa yaqulu nuli padha matur sapa taifa inna satmane kita iku nastahyi izin sapa kita ana kuring yen to matur sapa kita tetep ndak berani jawab kami ini umat Muhammad karena akan mempermalukan kanjeng Nabi gitu ya. Waya suku menggiring hum ing taifa sama Malik dan Imam Malik. Waya ja'adu mengkauan dati akan sama Malik al-masyikho ing orang tua, orang-orang tua amamain dalam ngarepe taifa. Wasubhanalan ing para pemuda min warim saking burini taifa. Wan nisa lan ing para wanita min khalbim sang imburini ta'ifah atau sehingga teko sopa ta'ifah syafir jahannam ing pinggirin rokok jahannam wayah hujunu limetu ilih maring ta'ifah sopa malaikatun giladun kang kasar-kasar syidadun kang keras-keras uriko yang diciptakan sopa malaikat bila kulupin tanpa hati, enggak punya hati, namakan sipik eksekutor. Walayarhamulah mengkora pada berlah sebuah malaikat lawan kulup. Waya ta'alaku langgandoli bikuli insanin lawan setiap manusia minhum saking malaikat sopa alfun sewu minasabaniya sangking malek tiap sing jagal untuk memasukkan tenaga itu 1000 orang ya. Kemarin narapidana teroris 50 mau dipindahkan itu juga 600 itu ya 500. Ini satu orang itu 1000 Wajah keluna, mangga pada melebu, melebu akan ya. Yudh keluna ya bagus, yudh keluna ya bisa. Wajah keluna mangga pada melebu akan. Sopo malaikat bihim kelawan ta'ifah anaroin neroko, us masuk neroko itu. Minhum ing setengah saking ta'ifah manu ta'iwong takhudu kang ngalabu ingman apa naru geni ila ka'bihi sampai polok polok itu mata kaki niman ini yang paling ringan minhum ing setengah saking ta'ifah manu ta'iwong takhudu kang ngalabu ingman apa naru geni ila rukbatai sampai dengkul lur niman minhum ing setengah saking ta'ifah manu ta'iwong takhudu kang ngalap apa nar ingman ila wasati sampai tengah itu weteng iman amin amin ke setengah saking ta'ifah mani tewang takhudu kang ngalap ingman apa anaru geni ila sadri sampai dudun iman
Wa idza qasadana nikane nyejo apa narugeni antuh rika ing eta ngobong apa nar wujae ing wajahe Thaifah wa qulubahum lan ing atina Thaifah lo ati kodho bong yo panase gak karuan wong ati kan kesenggol sithik sudah sangat sensitif. Itulah yang dalam surat diwaca nek tawai gitu ya allati tattali'u 'alal afidah, itu api yang merayap di hati mereka. Hatinya itu loh merayap deh genine loh merayap sampai di hatinya allati tal ini di sini. Kalau ini enggak sampai ketika mau merayap ke hatinya begitu apalah mau kemadem atau datang apa nih tahu panggilan min qibala aziz saking arai aras ya Malik ahbit ngeduna kena sirak ngeduna kena sirak anaroin geni anujim saking wajahe Thaifah waklu bihimlan atine Thaifah ojo sampai wajah dan atine dibakar wainah mulga saat temennya Thaifah iku tolama akaru suwe banget oleh ngakoni sapa Thaifah limaring ingsun Allah bilisanihim dengan lisannya Thaifah wa'arafunilan mengenal sapa Thaifah ingsun bikulubihim ngelawan atina Thaifah mereka itu sudah lama menyebut namaku dengan lisan yang ada di wajahnya dan mengakui mengenalku dengan hatinya waktu lama saja tulan suwe banget oleh sujud sapa Thaifah lima ringesun wilayah di dunia dalam urip orang dunia yujib ngelawan wajah Thaifah wa idza sami'u lanalikane ngrungu sapa Thaifah anita ing panggilan yarfauna mengko padha mbanterake sapa Thaifah aswane suarane Thaifah jami halis kabane ya Muhammad oh Kanjeng Nabi Muhammad ketika mendengar suara seperti tadi jangan-jangan kau bakar wajah mereka, mereka sujud lama kelingan kepada Kanjeng Nabi kami mau itu loh gak gelem muni umatnya Kanjeng Nabi barang wis ngono itu baru dia itu menyebut nama Nabi kok kami mau kan sudah dikasih syafaat ya inilah mandini syafaatnya Kanjeng Nabi ya Abul Qasim wahai Abul Qasim ya Muhammad hei Nabi Muhammad ya Muhsinan hei wong kang bagusi bil aramili klan biro-biro janda walai tamilan biro-biro bocah yatim ya fakhrul qiyamati hei kebanggaan dino kiamat karena beliaulah memberi syafaatul uzma ya fatihal umami ewang kang buka piro-piro umat asalnya wong Islam kan di Mekah tok di Madinah akhirnya beliau yang buka sampai ke Persia sampai ke Romawi itu namanya ya fatihal umam ya fatihah abwabil jannati ewang kang buka pintu surga ya mughliqa abwabin niran ewang kang buka pintu neraka an umat juga saking umat penjenengan ya syafi'al umam penolongi para umat pembelani para umat nah tapi kita ikut doa apa umat juga piro-piro wong apese orang lemahnya umat penjenengan la sobro buatin atin sabar la negatif kita bi harin narin dalam panasin neraka aghisna nulungon lo panjenengan ing kita bisa fa'ati kelawan syafaat panjenengan ilal jinani maring swarga wa yadawlan deleh sepahaduhum
salah si jenis ta'ifah ya diin tangan lorone ahad ala udunai ngatasi kuping lorone ahad kalbu adine haya halik kaya tukang azan. Jadi saking banter suara le tulung-tulung itu sampai kupingnya ditutupi kaya wong azan. Wa yunadi lan manggil sapa haduhum ya ala sadiq lawan paling banter suarane ahad. Nahnu tawi kita iku min umat Muhammad saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok gak kawit mau muni ngono iku. Faya tawajjahun li madhep sapa malikun malaikat Malik ilal jinani maring swarga. Artinya ketika mendengar bahwa mereka adalah umat Muhammad, malaikat Malik cepat-cepat menuju ke surga. Faya do'u mukandeleh sapa Malik fa mau ing tutu Imam Malik mulutnya Imam Malik ila Muhammadin kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nginceng Kanjeng Nabi sedang di surga. Wa huwa khairatan Nabi iku ya tanamu menikmati ya, sedang menikmati atau enak-enakan fil jannati di swarga. Wa yaqulu lamatu sapa Malik ya Muhammad tuhi Kanjeng Nabi Muhammad innaka sa temene njenengan iku tatana amu enak-enakan panjenengan fil jannati di swarga. Wa ummatuka halil dawi halil dawi umat panjenengan andu apa yang lemah-lemah iku yastaghisuna kepada nyuwun tulung sapa umat kaing panjenengan. Fa'aghithum maka nulungan apa jenengan ing umat. Masya Allah, malaikat Malik yang asalnya sudah menunjukkan kejamnya begitu setelah mendengar nama Muhammad umatnya, beliau kemudian ingin membela. Itulah kemuliaan Kanjeng Nabi di sana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa innahu mergosa temene umatuka iku du'afa'u padha lemah la sabro mboten sabar lahum kate umatuka ala nari ngatasen neraka. Wa idza ta'ala nalikane tumeka apa al khabaru berita ila Muhammadin maring Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam wa sabab mengko melompat sampe Kanjeng Nabi min sadiri saking dipane Kanjeng Nabi warokibalan numpak nitih sama Nabi alal buruk mengatasi buruk wakolan uli dawu sama Nabi ya buruk ajil cepet tau ajil cepet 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 fa inna umati mulgasatari umatku iku du'afa upadu lemah layus bin ora sabar ora betah ala harinar ingatasi panasin neraka. Farofam kat mengangkat sebab burak kodamo ing telama ani burak sekali langkah sudah sampai adualan dele sebab burak bu ing kodam inda syafiri jahannam oning pinggirin neraka jahannam. Fa'idha mengketumadaan oh bukan fa'idha sami'a mengkenalikane mireng sopo Nabi alaih surat wassalam aswata ming suaranya ta'ifah bahkan mengkenangis sopo Nabi Kanjeng Nabi sallallahu wabakolan derek nangis sopo ta'ifah. Kanjeng Nabi itu kan Nabi yang paling welas kepada umatnya ya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum hadisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Tidak tega melihat penderitaan umatnya. Ingin kebahagiaan umatnya, penuh kasih sayang kepada umatnya.
Fayatululi dawuh sapa Nabi, ya Malik akhrij ngetokaken panjenengan umat ing umat kula minan nari saking neraka. Fayatul mongko dawuh sapa Malik, ya Muhammad dahu kanjeng Nabi Muhammad, pangapunten mali ora ana iku kadhek ila ikhraji maring ngetokaken umati min sabilin utawi saking dalan. Sepuntene kula iki kan sak dermo aparat. Boten enten alasan kula ngetokaken mereka kalau ndak ada perintah, ndak ada instruksi. Malam Umar selagi ini boten diperintah sampun kula. Tuh ngono ta. Akhirnya Kanjeng Nabi mohon dispensasi kepada Gusti Allah langsung. Waya tawajjah nuli madhab sapa Muhammadun alaihi salatu wassalam ila saqil arsy maring sak itu wentis, maksudnya maring penyanggane aras gitu. Penyanggane aras. Bayan zilin nuli mudun sapa Nabi anil buraki saking burak dengan rasa tawadhu. Waya khirlan jungkel sapa Nabi sajidan halis sujud. Waya kululan da'u sopa Nabi alaih surat wassalam, ya Rabbi iduh pengiran kula hakaza koyok mekatan wa atta janji panjenengan ni kula mekatan pripun ala tuhriko yaiku yang tombotan ngobong panjenengan umat ing umat kula finarin dalam neraka. Janji panjenengan buatan badai ngobok umat buatan neraka. Qala Allah Ta'ala, ya Muhammad, qad kadu teman-teman ono sapa umat iku ansauka ngelalekakan sapa umat ing sira wataraku lan padha ninggal sapa umat syariat ing syariatu fidunya dalam dunya. Ya bener apal Quran, ya haji, tapi haji ini kaji mardut gitu ya. Jadi kalau sembahyang lupa, lupa kepada aku. Makanya wa'ana utawi ingsun iku unsihim ngelalekaken ingsun ing umat al-yawman duraiki syafa'ating syafa'at siro alim ngadasi umat. Fasfa mongko nulungono siro apa mbela nono siro ala dalam saiki. Fayusafi mongko paring hak membela gitu ya. Fayusafi mongko paring hak membela hu ing Kanjeng Nabi sapa Gusti Allah. Fayusfa mongko mbela sapa Kanjeng Nabi fi jamin dalam ing sekabane umat. Wa yukhrijuhum, bukan gitu ya. Wa yasau mengko belani sapa Allah fi jamin sekabane umat. Wa yukhrijuhum lan ngetake sapa Allah hum ing jamihim minan nari dari neraka bisa mati dengan pembelane Kanjeng Nabi. Waktu di pengadilan akhirat Allah yang menjadi hakim tunggal. Penuntutnya sapa malaikat karena yang punya data catatan-catatan bukti-bukti. Nabi bertindak sebagai pembela. Jadi di akhirat pengadilan di dunia niru akhirat, ada hakimnya, ada penuntut umum, ada ya apa? Pembela. Akhirnya mereka semuanya dikeluarkan dari neraka. Wong kafir gigit jari. Wayab kalan tetap sebal kufar wong kafir via di neraka. Nah, itulah ayat Rubama yawadul ladina.
Fa inda dalika mengkono alikani mengkono-mengkono ya bakal kufar biha ya turun apa dah ngucap sapa kufar ya laitana oh menawa menawa kita iku kunna ono kita iku muslimin dadi wong Islam fa ukhrijna mengko ditakaken sapa kita dari neraka kama ukhrij juga yang ditakaken sapa muslimin sesuai dengan firman Allah qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu rubama yawaddu alladhina kafaru law rubama yawaddu terkadang ngarep-ngarep sapa alladhina kafaru wong kafir law kanu lamun ana sapa alladhina kafaru iku muslimin pira-pira wong Islam Allahumma najjina minan nar. Al-hadis as-salisah, hadis yang ke-13. Iku Nabi Sa'id bin Al-Khudri radhiyallahu anhu. Dakhala mlebu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musallahu ing pesalatane Kanjeng Rasul yang ada di masjid. Para amangka ningali sapa Rasul gunasan ing para menungso yuksirun akan ngekeakan sepertas al-kalama ing guneman wong-wong bodoh ngeci perisai bangkolan lidawu sapa Rasul ama iling-iling inakum satu menik sirakabe ikulau aksartum laman ngekeakan sirakabe zikra hadimillah jadi ing iling perkara kang ngilang no kelazatan yaitu apa? Mati gitu ya. Mbok iyo kamu itu eling panti yang menghilangkan secara kelezatan pasti kamu enggak ngejobros karena itu lasa ngelakum mengkaitin nunggu lagi apa zikra hadimin ladat ama saking yuksirul kalam arokan ningali sapa ingsun Pasiru moga ngekeakan surah kabeh dikira halimil lazat yang nutur atau eling perkara kang ngilangne kelazatan. Sekarang itu kok kabar te krungu ya ana mubalis yang bahas soal apa mati gitu ya paling khawatir gak payu be. Sekarang kan ngejak guyon yang mubalis gitu. Yakni ngersaki sama Nabi al-mauta ing kematian wa innahu mulga saat temen ni kelakuan ni kulam yakti orang teko alal kuburin ngata sepira-pira kuburan apa yaumun satu hari pun illa wa tatakalamu kecuali hale guneman sobok kubur kubur itu jamak makanya pakai manas bisit di kalimat yang melawan 6 kalimah tiap hari menyampaikan 6 kalimat pada kulun mengko ngucap sapa kubur ana baitul ghurbah utawi ingsun iku baitul ghurbah omae ngumboro ya omae apa omah kanggo ngumboro atau omah pengasingan gitu ya lebih bagus ya punya memboro jadi orang asing omah pengasingan ana baitul wahdah utawi ingsun iku baitul wahdah omai ijenan wana ingsun iku baitul wahsyati omai gelisah wana ingsun iku baitul dulmati omai peteng Anak tengsan iku baitu turab omai lemah Anak tengsan iku baitu dudi omai uler Itu pengumuman tiap hari tapi kalau nasi ngerungok ya. Waidah dufina nalikana dipendem sobal Abdul Mukminu Kawulo kang mukmin. Kalau mengkau ngucap lah kepada Abdul Mukmin Awal kubur kuburan Marhaban selamat datang
wahlan ketemu keluarga, wasahlan lan ketemu gampang gitu ya. Artinya selamat datang. Marhaban kan jembar gitu ya. Ketemu jembar, ketemu keluarga, ketemu gampang. Selamat datang. Ama eling-eling innaka satamani sira wahai hamba mukmin iku kun tawis ana sapa sira. Ikul ahabbaman yakni paling dicintaine wong yamsi kang mlaku sapa man ala dori ngatasé geger ingsun paling dicintai iraya mungguwe ingsun gitu ya. Saudara kaulah orang yang paling aku cintai ketika kau dulu di dunia itu dah berjalan di atas punggungku. Saiki sampean teko tak arep-arep sampean niku ngono si akrab pe kuburan itu kepada orang mukmin. Fa iza ulit kaya jadi itu setelah saya selidiki itu harokannya kurang pas tapi fa iza ulitu ka mabni majul moga nalikane dikuasaaken sapa ingsun ing sira. Kalau Allah itu kan menguasakan, bukan maksudnya kubur itu diberi kuasa untuk menindak kepada si hamba itu. Faida uli itu kak mengkenalikannya dikuasakan sopo ingsun kaing sira. Alhamdulillah dalam dina iki wasir talan dadi sopo sira iku ilaya teko marang ingsun. Pasataro moga bakal ningali sapa sira suni ing perbuatan ingsun bika maring sira. Sekarang semuanya di tanganku, kau akan merasakan apa yang aku akan perbuat. Ndredeg kowe tibane fayuwasau moga dijembarake lahu kaduwe abdul mukmin opal kubur kuburan madda basun yang sepanjang peninggalan mukmin Allah majalah minhu kuburannya mula-mula dari womba wayuh tahulan dibuka lalu kadwe kadwe mukmin apa babul janganti pintu ke surga. Masya Allah jadi dari kuburan ono terowongan ini menuju surga. Makanya kuburan itu bagi orang mukmin kan miniatur surga yang disebut waj'al qabrahu radatan min riyadil jannah. Jadi karena kuburnya satu taman dari taman surga. Sebaliknya wa idza dufina nalikan dipendem sobal abdul kafir hamba yang kafir kalau mengko ngucap lahu maring abdul kafir sobal kubur kuburan la marhaban ora ana jembar walahlan ora ketemu keluarga walasahlan ora ketemu gampang gadis selamat datang ama eling-eling inna kasat mani siro iku kun tauna siro iku la abghadoman yakti paling dibendoni ni wong paling dibenci ni wong yang si kang melaku ala dori ingatasi gegerku ilaya munggui ingsun. Faida uli itu kak lanalikannya dikuasakan sopa ingsun ing siro al yauma indalam dinaiki wasir talan dadi siro iku ilaya teko marang ingsun. Pasa taro moga bakal ningali siro sun ing perbuatan ingsun bika kelawan siro. Fayal ta'imu nuli nyepit nyepit apa kuburan jepit gitu ya jepit apa kuburan ada yang ngatasnya abdul kafir bukan jadi jembar malah jepit sudah ciut malah jepit kata takhtalifa sehingga melesat apa adlaw biro-biro tulang igone
Abdul Kafir sampai gone itu melesat kabeh. Kala dawuh sapa rawi, rawinya itu Abu Sa'id ya. Masyarun li isyarat sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bi asabihi kelawan pira-pira racikan drijine Kanjeng Nabi. Pada khalan li nglebuaken sapa Nabi badha ing sebagian asabe fi batin dalam sebagian kang liya. Menggambarkan apa ini? Menggambarkan apa? Apa itu, Bu? Igone iku lho. Igone paling melesat kan lho. Dijepit sampai igone itu gepeng apa ngene iki. Kala sapa Nabi fayuqayyidu mongko gandengaken sapa Allah Gusti Allah sab'ina tinninan ing 70 ulonogo pulo sing gede. Jadi satu orang itu digubet oleh 70 ulo nogo. Seperti apa ular itu? Lau anna wahidan lamun sak temene salah siji minas saking sabina tinin iku nafaka nyebul meniup sapa wahid filati di bumi ma ambadat mengko ora bisa nyukulake, ora bisa menumbuhkan apa wis aning sesuatu pun ya. Jadi artinya upasnya itu luar biasa. Karena ular satu itu meniup ke bumi, bumi ini hangus kabeh ya. Gak iso menumbuhkan selamanya, ya kan? Lah kalau utane Gunung Merapi itu kan paling-paling setahun malah tambah subur ya mereka. Tapi sekarang batuk lagi gitu. Gunung Merapi batuk lagi, moga-moga dibandingi selamat kabeh. Amin. Ma bakiya selagi ini tetap apa dunia. Fayan hasu mongko nyangkot nyatek gitu ya. Nyatek apa tinin apa ulo hu ing Abdul Kafir. Wayak dasulan nyakar nyakar. Apa tinin hu ing Abdul Kafir. Sampai kapan ngono iku disiksa ngono iku hatta yufto sehingga ditekankan sapa bi Abdul Kafir ila hisab sampai harinya hisab. Masya Allah disiksa ngono iku kuburan sampai hari hisab. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal qabru angin basir utawi kubur utawi alam kubur iku radadun suatu taman min riyadil jannah saking taman-taman swarga bagi orang mukmin. Allah wa jalla minhu. Amin. Al-hufratun itu satu lubang min hufarin niran saking bila-bila lubang bagi orang kafir. Hukia diceritakan anak Abi Bakrin al-Ismaili bisnati kelawan sanati Abu Bakar an Utsman bin Affan dari sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu innahu sak temene kalaku innahu sak temene Sayyidina Utsman ya iku ila sifat nalikane disifati disifati itu diceritakno indo ning ngersane Utsman apa nalu neraka lam yakun mengko ana sama Utsman iku yakin nangis. Wajah fusiwat nalikannya diceritakan apal kiamat tu kiamat. Lam yakun mengko ora ana sapa Utsman iku yakin nangis. Tapi wajah fusiwat nalikannya diceritakan apal kalbu kuburan. Karena mengko ora sapa Utsman iku yakin nangis. Wapun berbumbun. Ayo lebih berat neraka kok gak nangis naik kuburan nangis. Wakilah mengko ditanyakan lalu kepada Utsman, ma utawi nopo iku hada iki ida musibal kubru karena yabki
ya amiral mukminin, wahai panglimane kaum mukminin. Waqala nuli dawuh sapa Utsman, ngene lho, ini sak temene ingsun iku ila kuntu nalikane ana ingsun iku finari di neraka, kuntu moko ingsun iku manus bersama orang banyak. Kalau saya di neraka banyak temannya, nek asik ditambah gembul artis barang ngono. Ini logika saja. Wa idza kuntu nalikana walingsun iku fil kiamati, di hari kiamat, kuntu mongkolingsun iku manas bersama orang banyak. Tapi wa idza kuntu lanalikana walingsun iku fil kubri, di kuburan, kuntu mongkolingsun iku wahidan ijenan. Betul kan? Ngadepi sing kaya ngene iki mau. Lam yakun ora ana iku mai bersamaku sumadun seorang pun fil qabri, dalam kuburan, minan nasi saking para menungso. Lekate melayu ga iso. Melayu nang di wong dikunci kuburan iki. Wa in lam yaftahal qabri, satemene kuncine kuburan iku ma Israil, ma Israfil dipegang oleh malaikat Israfil. Wa huwa halau tawi Israfil iku yaftahu, baru akan membuka hu ing miftahul qabri yaumul qiyamah, pada hari kiamat baru dibuka nanti kalau sudah ditiup sangka kala yang keberapa, yang kedua, hari kebangkitan. Baru dibuka kunci ini penjara kuburan. Masya Allah. Waganalan ono sopo Sayyidina Utsman iku yakulu dawuh, man utai sopong iku kanat ono opat dunia dunyo iku sijenahu penjarane man, karena mengko ono awal kubru kuburan iku janatu swargane man. Barang siapa yang dunia dijadikan bagikan penjara, dia ndak berani seneng-seneng, apalagi sampai maksiat melanggar-melanggar, itu namanya dunia dijadikan apa? Halo? Penjara. Maka kuburan akan menjadi surganya, nah, gitu ya. Karena mengkono pal kubur kuburan iku jannatu swargane iman. Sebaliknya, amal desop iku kanat ono padunya-dunya iku jannatu swargane iman. Karena mengkono pal kuburan iku mahbasau menjadi tempat tahanannya. Sopo sing dunyo seneng-seneng blungah-blungah, kuburan menjadi tempat tahanannya. Wa man te sapa wonge iku kanat ana pal hayatu dunya, urip ana ing dunya iku paidahu dadi ikatan nyaman. Wa inal mauta mengko satune mati iku itlaquhu, ngudari niman atau ngelepas ingman. Ning dunia itu hati-hati diikat dengan hukum-hukum Islam ya, nggak berani melanggar, nggak berani. Nah, nanti kalau sudah mati dia itu lepas dari ikatan-ikatan hukum. Hore, lepas. Sebaliknya apa? Wa man utai sapa ing talokan ninggal nasibahu ing bagiane man fid dunya, dalam dunya, istaufa mongko amrih dipenuhi sepemandu ing nasib filupin dalam akhirat. Barang siapa yang di dunia hanya ngambil sedikit saja dari yang enak-enak sekedar untuk menyangga apa awake supaya gak lemes ya, jadi dia meninggalkan bagiannya yang senang-senang, nanti akan dipenuhi kesenangan itu di akhirat. Wa kana lan ono sapa Utsman iku yaqulu dawuh, khairun nas, sebaik-baik manusia iku man wong taroka kang ninggal adunya ing kesenangan dunia, qabla an tatruka, sebelum meninggalkan apa dunia, hu ing man
Jadi sebaik-baik orang itu di dunia jangan seneng-seneng. Nanti kalau di dunia seneng-seneng terus dia mati, dia akan bengok-bengok karena dunia meninggalkan dia, ya. Jadi sebaiknya kita yang meninggalkan dunia, jangan sampai dunia meninggalkan kita, berok-berok. Makanya orang itu ada yang sekarat itu sowe, gak mati-mati, karena berarti ninggal no kesenangan dunia itu. Nah, kalau orang di dunia itu zuhud, ya, gak suka senang, senang semerintil kata mati, karena dia akan menjemput kenikmatannya di sana. Wa ardalan ngerida akan semaman robai pengeriman qabla ayal toh sadurunge yen toh ketemu atau sowan semaman hu ing rabbahu. Di dunia sudah beribadah sebanyak-banyaknya supaya Allah itu ridho. Jadi sebelum dia sowan kepada Allah, dia sudah membuat Allah itu ridho. Wa amaran ngerameaken, ngerameaken itu membangun, ya, membangun semaman qabla ing kuburan iman qabla ayadhula sebelum yang melebus paman wa ing kubur. Duduk kok kuburane nyeluk tukang, kuburanku lepo ngono. Pasang ngono keramik sing apik duduk. Artinya tuh beramalah yang banyak itu berarti meramaikan kuburannya. Nanti amalnya kan jadi orang-orang sing ayu-ayu, nek lanang yo ganteng, ganteng ngancani dia di sana menghibur dia. Bukia diceritakan Anil Hasan Al Basri apa nasata iku kana ono sapa Basri iku jari selenggah ala babi tadi ono ing pintu rumahnya Basri il marat tumadan liwat bi kelawan Basri apa jenazah tur rajulin jenazah seorang laki-laki wa khalfalan iku dalam burine jenazah unasun utawi para menungso wa tahtal jenazah tiran iku nangisore jenazah bintun utawi anak wadon sohiratun kang cili sangiatun kang pelaku banter. Wong gawa jenazah kan banter loh apa ada sing ngalau nama arek cili yang melok semerintil-semerintil menenak pedot kang teman-teman ngerusak, ngerusak itu apa? Mengure sapa bintun syakra rasia ing rambutnya sirai bintun, artinya menunjukkan kedukaan yang sangat berat sehingga rambutnya itu dihorat-horat. Wahya sirai bintun dikutapkin nangis kola dawu sapa rawi faqomanuli jumeneng sapa Hasan Hasan Basri watabi'alan mengikuti atau ngedutno al jenazah ting jenazah pakolat nuli ngucap soal bintu anak wadon yang di bawah bendusa itu ya abadi wahai ayahku lam yastakbalni mboten mapak ingkulo apa yaumun hari mislu yomi kang sebadane dina kulo hara kang iki bi umri yang dalam umur selama umurku ya aku tidak pernah menghadapi hari yang sesedih hari ini. Orang Hasanu Dawu sebuah Hasan Basri lil binti kepada si putri tersebut lam yastakbil ora madep ora mapak liabika liabiki maring ayahmu apa misri halal yang sebadan ikidana dudungono na ayahmu itu loh yang tidak pernah menghadapi hari seperti ini duduk awakmu, awakmu gak apa-apa wala dawuh sopa romi pasalan nuri nyalati sopa Hasan Al Basri ala jenazah gak ada jenazah tersebut wala jalan kondur sopa Hasan Basri wala makan namu kotot kalane tinemu opo minal goti saking bina siso wasolalan sholat sopa Hasan bilgo tadi kelawan sholat isuk sholat subuh atlan bak samsu srengenge wajala sandan lenggah sapa Hasan ala babi dari ngatasin pintu rumahnya Hasan idh huwa
dumadan utawi hasan iku ro'ani ngali tilkal binta ing iku arek wedok tabki kale nangis sapa bintu wadah habulan budal sapa bintu ila qabri abiya maring kuburane ayai bintu zairatan hari berziarah lahu maring abiya. Orang masih balita kok begitu pinternya. Hasan tertarik iki arek pinter. Wala dawuh sapa Hasan inna dil binta saat meniki arek wedok iku hakimatun arek wedok kang bijaksana yang punya ilmu hikmah ini atbau ha arep ngetutake ingsun ha ing hadil bintu asaan tataka lama menawa-menawa yang tak guneman sama bintu dikalimatin kelawan kalimah tanpa uni yang bermanfaat apa kalimah ingsun aku tak ngaji gitu. Wala dawu sapa rawi sapa rawi fatabiya mongko ngetutake ha ing bintu sapa Hasan walama balafat kalane tu sapa bintu ila kuburi abiha maring kuburane ayai bintu ikhtafa mongko singitan bersembunyi sapa Hasan anane saking peningale bintu supaya enggak kelihatan jadi dia mau ngomong apa bebas. Singitan tahta sakatan saukatin yang dalam ngisore wit ri olan dawu soporowi fa'anakot nuli ngerangkul sopor bintu kobrabi ayin kuburannya ayah bintu wadu atlan dele sopor bintu khoda ayin pipine bintu alat turap yang atasnya lemah lemah kuburan wahi halitawi binti kutakulu ngucap ya abadi wahai ayahku kaifa kepripun binta nginep panjenengan fidul matil kuben dalam petengi kuburan wahidan hale ijenan bila si rajin kawan tanpa lampu wala muknisa lan orono wong kang menghibur ya abadi wahai ayaku asroj tu sampun nguru pake kulo laka kangge panjenengan lailata awali amsin dalam malemi pertamane dek wingi paman utai sinten iku asrojang ngurupake laka kangge panjenengan albali ngatain malem niki ayah winginane sakderengan jenengan seto kula sing bagian ngurupno lampu saniki sinten ya dek daru sinten sing ngurupno mboten enten mesake sampean niku ya abadi wai ayahku iftarastu ngeleme akan kulo langkah kaki penjenengan lailata awali amsin dalam wengine dek wingi paman utawi sinten iki iftarastu ngeleme akan langkah kaki penjenengan albaryatin dalam dek bengi malam pertama di kuburan sinten sing noto tempat tidurin jenengan mesaat ya abadi gemestu mijeti kula pintere arek iki laka datang panjenengan ya jekeng tangan loro panjenengan walika lan sikil loro panjenengan menjelang tidurku pijeti jenengan lailata awalin dalam malemi dek wingi faman utawi sinten iku gemesaka mijeti panjenengan albarihatain dalam dek dalu ya abadi sapa itu kang ngombe niku leng panjenengan lailata awali amsin dalam wengine awali wingi kula gawe wedang jenengan fana resin tening sapa kang ngombe ning panjenengan albarihatain ing dalam dek dalu ya abadi pelabduka bolak baliakan kula ing panjenengan min janibin saking satu sisi ila janibin maring sisi yang lain lailata awali amsin dalam wengine dek wingi jenengan mboten saged glepak-glepak cek kulit jenengan mboten panas kula walik wolak walik paman utai sopeko pelabaka molak malik yang panjenengan albaria dalam dek wingi ya berarti satartu nutupi kula ada yang anggota penjenengan alati tajarat alati tajarat kang mudo apa anda
Lailata amsin dalam mengiwingi. Faman te sopa iku sataroka nutup jenengan andatnya dalam dek dalu. Wingi nek pupu njenengan kebuka kula sing bagian nutup ya. Sinten ya abadi. Ta'amal tu angan-angan kula fi wajikan dalam wajah penjenengan Lailata amsin dalam mengidek wingi. Faman te sinten iku ta'amala angan-angan fi wajikan dalam wajah jenengan al-bariyati dalam dek dalu kula sing nunggu isaniki sinten ya abadi. Nah dari tanah manggil manggil penjeneng kita leta wali amsi fajab naka mongko nyembah dani kita yang penjenengan. Famadi sampai ku ta'auta manggil penjenengan al-bariyati dalam dek dalu. Begini sama yang ngelilir kepengen apa kulo dipanggil sana ini sinten sing sampean panggil. Wa manate sabiku ajabaka nyembadani panjenengan. Ya abati at'amtuka ngaturi dahar kulo ing panjenengan. Lailata awali amsi khinastahita ing dalem nalikane kepengin panjenengan atau aming daharan. Fahalistahita mongko ana to kepengin panjenengan atau aming panganan. Al-bariyat dalam dek wingi in dalam dek dalu waman utawi sinten iku at'amaka ngaturi daharan ing panjenengan al-bariyat dalam dek dalu ya abadi kuntu ono kulo ikat bahu masak kulo langkah kaki panjenengan al-wana tu aming macem-macem daharan waman utawi sinten ya iku tabah masak no langkah kaki panjenengan al-bariyat dalam dek dalu kola jauh sepulawi. Bapak Kanuri nangis soal Hasan Basri melihat anak itu begitu pinternya, begitu sayangnya kepada ayahnya. Akhirnya Pak Andharo dan ngetokaken soal Hasan nafsu ing dirinya alah yang ngatasi bintu asal resi kita terus nongol watakono belan nyedak soal Hasan hak ing bintu. Nah, waqal Hasan, ya bunaya tuhib anak wadonku. La taquli aja ngucap sira. Hadil asa ing ikilah pira-pira ucapan. Carane aja ngono, ngene lho nak. Walakin kuli tapi ngucap sira. Wajahnaka sampun ngadepaken kula ing panjenengan ila kiblatin maring kiblat. Afa baqita ana mongko ana tetep sapa panjenengan iku kadhalika kaya mengkono madhep kiblat. Karena banyak orang mati begitu ditinggal yang mengubur dia berpaling tidak madhep kiblat lagi. Apa panjenengan masih madhep kiblat ya itu yang penitanyakan. Am khuwilta ana to wis diengokaken panjenengan ila kene maring liyane kiblat. Dadi kalau lakon ning donya gak bener maksud dihadap ning kiblat yo balik dhewe. Ya abadi kafanna ka sampun ngulesi kula njenengan biasanil akfan kelawan bagus-bagus e ules afa baqiyat mongko ana tetep apa akfan amnuziat utawa dicopot apa akfan angka saking njenengan. Ya abadi. Jadi kalau orang itu jahat itu kafannya diganti ngono ya. Ules geni ngono. Ya abadi wadonakan dele kula njenengan fil qabri dalam kuburan. Wa anta halir njenengan iku sahihal badani sehat badani. Afa baqita mongko ana tetep njenengan iku kandhale kaya mongko ana sahihal badan. Am akalaka ana to mangan ing panjenengan apa didanu pira-pira set pira-pira ular. Waktu di ngucapu sirena ya abadi inal ulama bahwa para ulama iku yakulina podo dawu yus'alu bakal ditanya sebal abdu kabulo anil imani tentang imannya man robuka faminhu mungkin ikus dengan saking sebal al abdu ya ikus dengan saking poro hamba mufrad tapi pakai al ikus dengan lafal am itu isinya banyak ya. Famin hum ing setengah saking al abdu anu dewong yujibu kang bisa jawab. Famin hum ing setengah saking al abdu
man utawi wong yuhramu kang dihalangi sama man. Dan jenengan terus pun dia ajab tak ono to iso jawab penjenengan antara benar ahli iman tentang iman amhurim tak ono to dihalangi jenengan inal jawab saking jawab ya berarti inal ulama iku ya pun pada dawuh yuwas sa'u dijembarake opal kubur-kuburan ala badi ngatas tengahnya al-abdu wa yudhoyak ulang dirupakake opal kubur ala badim ingatasi sebagian al-abdu adoko ono terjadi rupak opo alik ngari nyeringan opal kubur-kubur ambusi atau dijembarake kubur ya berarti inal ulami ku yakna pada dabu yubadalu diganti sopo bandum sebagian al-abdu biak fahnin kelawan ules minal janati dari surga Allahumma jalaminu ules saya diganti ules dari surga oh nanti bang wabanduhum utawi setengah abdu iku biakfanin diganti kelan ules minan nari dari neraka dan jenengan pripun ya abudilta abudilat saja ya abudilat ana ta diganti apa akfan laka kadhe panjenengan minanari dari neraka amit kan sing swarga ya badi inal ulama iku yakuna pada dawuh al qabr ta kuburan iku radadun siji taman min diadil jana saking taman swarga al khufratun ta suci luang minanari nenir dari duang neraka ya badi inal ulama iku yakuna pada dawuh al qabr ta kuburan iku yu'aniku ngerangkul memeluk sopa kubur bandau ing sebagian al-abdu kalwani tadi hari kaya ibu asyafiqati yang sangat sayang kuburannya tadi kaya ibu ngeloni kenapa jaringnya dikeloni kali kuburan atau malah sama dijepit wayu begitu alan bendu sopo kuburan wayak sibu dan ngelempit sopo kuburan ngelempit itu ya melipat bantuan yang sebagainya alam itu ada yang malah dicepit hatta tah lalito sehingga melesat al-adlahum igone bantuhum jenengan a'anoka onoto memeluk yang pendengar pal kubru am abghadha ka ana to bendu sapa kuburan ini ya abadi minat ulama yang kaya kuluna kuluman ta setiap orang mudi yang dideleh pil kubri iku yang damu getun siapapun yang di kuburan getun at-taqiyu utawi wong kang takwa oh begitu yang ataki yang damu getun sapa ataki wong kang takwa anu ing sak temene taki iku lam yuksil orang ngakiyaken alhasan kebagusan wong sing ngampi getun lha opo ngerti yo ngene iki aku mbiyen memperbanyak lagi kebagusan wal asi lan getun sapa wong sing maksiat lima krana opo irtakaba nglakoni sapa asi asane kejelekan fana dimta mongko ana to getun antan jenengan ala saya ti ngadasi kejelekan panjenengan am ala qilati hasanatik utawa ngadasi setitike kebagusan panjenengan iya berarti kunta wis ana jenengan iku idana dai tuka nalikane manggil kula jenengan ajab ta mongko jawab panjenengan ni ingkula tapi saniki kula panggil jenengan mboten jawab-jawab Wato lama una tiga lan suwe banget manggilku lanjengan ala rok sikop dengan rase dukure kuburan penjenengan fakai fala asma moko kenek no pembuatan kurung penjenengan sodaka yang suara penjenengan ya berarti ghibta sampun lungo sudah pergi engkau ghibatan kelapan pergi latal konikam ora bakal ketemu jenengan ikulah mali ilahi malu kiamat sampai hari kiamat penutup Allahumma ya Allah la tahrimna sampun menghalangi jenengan ing kula liko ing ketemu Gusti Allah liko ahu ya
ing ketemu yaumul qiyamah dalam dino kiamat. Allahumma ya Allah. Oh ini doanya anak ini masih ya. Ya Allah la tahrimna, ampun menghalangi jeneng kula diko ing ketemu ayah ya yaumul qiyamah. Muga-muga bisa ketemu. Faqalat nuli matur sapa pintu ya Hasan, hei Kiai Hasan. Ma aksana, alangkah bagusnya ma ing perkara tanah wah takang sambat-sambat penjeringan alapi ngatasi bapak kula. Jadi sambat-sambat berama itu enggak boleh kalau isinya elek, tapi kalau begini boleh. Wa ma aksana angkan bagus, alangkah bagusnya ma ing perkara wa altani kang nuturi penjeringan ing kula wa nabbahta lan ngelingake jenengan ing kula ana umatil khabilin saking turune wong kang padha lali. Isaya nak muli sumara jatno li bari sapa pintu Imam Hasan pertama ke Hasan Basri bagiatan ale nangis wallah alam bisa alhamdulillah abi fat kami senabi tariqatihim wa muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang 2 menit. Yeah.